Ono Sri malah asal tak mancing lawangku apa kon tak gak bodoh aku bodoh sopo saiki. Lah iku Umi rek. Ya Allah dikancingi. Pakai no sopo terusan iki rek. Duh koyo aku duduk-duduk ae wis. Assalamualaikum Mi. Waalaikumsalam. Mi Lapo rene? sama sih ngamuk Ami nang aku. Kemarin aku ketok kok moro-moro sampean tutup. Menurutmu ya apa Sri? Lapo Apa ngopo? ya sepuro nang sampean Mi. Kono lo cari polo maknar, kayak no maknar iki ya kayak no maknar paling mampir ini sih. Ora tenan sampean aku iki lak kemarin oleh pesanan iki Mi koloke enak lho Mi. Lho Mi enak Mi. Ya senengane maknar aku wis masak. Pisan. Iki gawe sampean Mi. Wis krasa kon saiki. Bolo maknar enak apa ora mau medhit sak Gak enak Mi, gak enak Mi. Anjene paling enak bolo sampean Mi wong suwuke sak gedung salah dermawan. Ya iya ta, karena meneh oke gedung kandang liyane aku. Sampean wis gak ngamuk Mi. Wis ae mlebu. Mi, injengan sik Mi enak iku Mi janan. Suwun Aku jalan sik rong dino gak rene Mi, aku yo koyo gampang ngono Mi, gak koncoan sampean niku. Sampean ku lapo kok iso purik-purik barang koyo ngono iku. Lah jane kon disuruh dhewe koyo ngono iku Sri kon lapo bolo wong iku medhit e kok ngene Aku ku gak ono rencana ngono Mi. Yo sange wong iku njaluk tolong ngateni apa Mi sama niku lho. Nah yo anu sapa jenenge Ratu Mon Paitun mari metu-metu mbak dhewe kok nandi. Iya, aku dhewe yo ngono kok arek ku nang ndi omahe yo tutupan terus. Lah iya. Mosok nang wis ae jelek meneh oleh meneh. Heeh, kan arek cepet ta pelayune banter. Lah iya wedine lek mati meneh yo. Sakene wong lanang lek kenal arekku yo Mi. Lah iya mesti matine. Iya, ya arek ku nyen kok. Ngapa sih? Ngapa sih? Ya bener Mi. Meneh ku Mi aku lek bolo sampean ku suweru. Lah iya kan bolo wong iku giare. Mas yo winginane gambe aku yo kesepian kan sampean. Iya kurang dina aku ndek omah tok aku gak tau metu aku Sri. Yo kandhani kok, kandhani ku enaknya adikku soalnya wis cocok ngono lho. Lah iya ta. Ayo kon tak beras. Ya wis Mi. Ya aduh.